Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelosok kecil, jangan lupa subscribe, like, dan komen ke channel Diaman Oblong. Masuk. Thank you.
Thank you.
coba lagi aku mulai mau. Pantes koyo jaranan, Mas. Apa jaranan iki? Iya, Mas. Jaranan. Kan pacuane jaranan. Hah? Thank you.
Prajurit
sendamu lho. Mana mana betalan gua sing kepenak. Bagus tak kebraung ku. Nggih, nggih. Prajurit. Prabu Jagal Abhirawa. Halo Paranti, Paranti. Bangke sing atos-atos sobah. Kancane dipikirno. Pedah negara jembarake jajahan ya. Nggih. Wis tak pikirne saka gendengan. Wis bukti to jajahan. Yo. Kepiye setia budaya bukti utawa dina-dina. Wis sampeyan manet. Nggih. Pawarta nonong dolar dulure dhewe dene iki. Nek duwe kawi. Duwe acara wae cukup setia budaya budira. Bapak suya ta ya teh. Ngono nggih. Leres. Mula di. Nggih. Kanugrahan iki teh. Tutup iki. Pak dirawe cukup. Tekno laku kuna ngarahi dolar kene ya di. Wis ditawuh, wis ditawuh. Pedah negara jembarake jajahan iki. Nggih. Kula dhewe. Tawuh. Durunge sang surya kesirep dene kudu lagi dhewe. Dibudhake dina iki. Ayo di, ayo kang budhal kang.